siji piye? Kalih ben Aku gila piye? Siji piye? Aku siji. Kok kaya kebuke kasur. Au. Gelem ayo. Sakit engko. Gelem ayo. Cari. Ora alon-alon wis. Sakit mo. Ora loro. Ora loro. Kowe arep disupiti wae. Dadi kudu genep 1000 candi. Kudu genep Yen candi. ngono genepe kowe. Dadi putri. Aku ya ora Aku tegel glo nyatane. Ya Allah suarane kok. Wilujeng dalu Mbak Limbo. Sugeng dalu Mbak Mimin. Iki wilujeng dalu Mak Cangi. Wah iki cerak karo daleme Caket, dados namung kirang langkung 2 menit. Nek wong tuwa dhisik ngarani mung sak plintengan. Mung sak genter sineret. Lah mung genter sinar mung di sineret genter ku ora ngerti cedah adoke mung dikira-kira dhewe. Mung rong surup keng mriki, rong surup kok 5 kilo nek mung Ya ngapunten Mbak Mimin iki mau lekas pancen rada mruput wong acarane ya rada mruput. Lah nggih mboten dados boyo penapa ning biyen-biyen mung flashback lho riyen. Piye? Riyen kula nek yaiten jam 10 ngeten mriki niku rame banget. Dados malah rungsoh golek duit jaman dhisik. Jek keramenen kok. Dados kula nek ten TWC ini paribasan kaya mulih kebo mulih ning kandange. Lah nggih. Mulih ning kandange. Mulih kandange dhewe. Mergane kandange kok endi? Karo kandange kok endi kok aku penasaran. Nggih sak leker gendonge TWC menika. Maksudnya nek ngidul ya tekan taman wisata Ratu Boko. Nek ngilen ngaler tekan Borobudur. Menawa jenenge ujube ngoten. Ampun berpikiran buruk to terhadap Dedek. Ning biyen sing dadi kandange sampean biyen nek ning kene iki ning cerak kene iki biyen le nyandang ya ngono kuwi biyen. Riyen mboten ngeten iki no. Biyen piye le nyandang biyen? Dhisik. Nggih nek keng dengkul niku kira-kira 2 kilan ngoten. 2 kilan. Terus sangune apa? Sangune apa? Nggih. Gak aku mah, gak aku ning kene iki ngendikane Bu Frebina Intan menika Mbak Mimin suara rene ngendikanipun Ibu Direktur menika. Mimin nang kene iki gur go ayu-ayu. Nggo cegah lek kanca-kanca yoga, nggo cegah lek para tamu kene arep dibabarke wirang kula lho. Ning zaman jahiliyah kula niku apa nang critake ten mriki. Mboten napa-napa ora kok ateges babarke wirang niku mboten niku jenenge proses. Kabeh kan jenenge laku ning urip iki iso dienggo kaca benggala ngono lho. Biyen kaya ngapa saiki kaya ngene iki biyen aja dilalekke ngono lho. Nggih sejarah menika nggih. Kristalisasi keringat ya keringetan lho kita mung nggo icik-icik ya keringetan lho. Kok nggo icik-icik? Lah nggih ten mriku to riyen, tapi sak perangan sanipun mboten, saknipun mboten. Lah iya kok ya. Geli aku gak aku nek critake masa lalu wegah. Lagune piye lagune biyen? Ruwen. Lagune riyen towel asukanya towel nempel maunya nempel cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Lihat kening licin, lihat body mulus tak tahan. Lihat kening licin, lihat body mulus tak tahan. Itu nek wong lanang memandang wanita hanya dari casingnya, memandang wanita hanya dengan mata telanjang. Ning nek wong lanang memandang wanita dengan mata batin, oh dia tidak cantik tapi dia penyabar. Dia tidak cantik tapi dia potensial. Dia tidak terlalu cantik tapi dia bisa menjadi madrasah kanggo putra-putrane. Lho dadi casing menika mung nggo lantaran kemawon. Ning sing baku isine. Isine. Betul. Pak Geter ki saya manis ya tak salah. Lah piye? Saploke dolanan anu ki lho saiki. Kok gak kayak suwe-suwe sampean keperanan karo aku nyelakane. Upama keperanan ya ora apa-apa. Jenenge priya dewasa karo wanita kulino dimongso menika apa? Wanita apa sampean ki wanita salah kedaden kok? Imbanipun. Oh, imbane. Pindane. Jane bintang tamu ya akeh ya. Golek sing cantik, isih kenes perawan ting-ting. Nek ya bener ngendikane sampean mau aja ming disawang casinge, ning sing penting isine. Nggih sithik-sithik nggih timun wukuk jaga imbuh. Saploke kula ditatar kalih Pak dosen menika lho. Oh, dosen sinten? Pak Sukesno menika lho. Oh iya iki diberkahi karo dulurku sepuh sapa? Panjenengane Ki Sukesno. Nah,
Kuwi saiki wis dokter. Dokter bisa. lah nggih. Nek pas ngajari kebecikan kok nggih wijang, nek pas bribek kula niku ya rada nalisir. Aku kok ora percaya Mas Krisna kok bibik sampean ki apa ya nuwun sewu apa mripate wis minus apa piye ngono lho. Nek mriku mboten godho malah kula sing godho kok. Wah, jan nyenengke. Ayo nggih kula, klambi kula anyar lho, kula pol-polke lho dina iki. Ora pati ya. Mas-masan kula ya tambah lho. Kalung kula arep cilik ya iki mentes. Mbak Mimin Nggih. karo dinggo buka suasana Nggih. karo dinggo ngenteni adimu Inces, wedok nggih. penjenengane Mbak Inces Nggih. Aprilia. Nggih. Iki sampean arep miji sapa dhisik? Kancane sinden ya komplit, kanca-kanca pengrawit ya komplit, diaturake lakon sing alus-alus dhisik. Upami ingkang ragi seger menika dos pundi? Sinten? Ingkang Mestani ragi sinten? seger menika Mbak Ayu ngaten dos. Oh, Mbak Ayu. Ora apa-apa sing Nah. sampean ki tak menangke milih kok ya Nggih, sendul dik, sendul kula dik. ingkang murba ta wis. Ora apa-apa, Monggo tak Mbak menangke Ayu. milih. Nah. Ayo Mbak Ayu supaya jumeneng disepoti nganggo cau gledak. Monggo kanca-kanca. Ayu Purwo Lestari. Yo. Renen Mbak Mimin sing murba sing bagekke ya ben Mbak Mimin. Ya. Sugeng dalu Mbak Ayu Purwo Lestari kados pundi penggalih panjenengan raos panjenengan sak sampunipun jinatu krama dening Mas Keswan. Kok ujug-ujugnya ditekokke kuwi to? Lho, soalnya ngeten kula dhewe iki iso ngomong murba nyanget panjenengan aku ngrasake duk nalika aku isih single karo aku dicedhaki Piyai Kakung mesti ada batas-batasan. Ora etuk anu mulai bareng kae upamane ngono. Ora etuk jajan wong loro tok karo kae kudu kejak kanca. Ora etuk mulih kewengen dadi pasti ada warning-warning tertentu ngoten lho. Lek jenengan ki dibatasi apa diliarke apa dibebaske Kok diliarke? jenenge ra kaya ngoten to apa wae? bagaimanapun meskipun penyanyi karirnya melejit Nggih. upama karirku melejit nek ra disuwi Piyai Kakung imam keluarga rak wong lanang Nggih. nek mung sak wedok sak kepenake dhewe berarti wong wedok ora gelem diatur nek panjenengan tertekan apa bahagia apa ya masih normatif selayaknya seorang wanita Nggih normal, wong jenenge wong ndek bojo niku mesti wonten batesane. Nggih. Dolan ya oleh dolan, ning mesti ana patese Nggih. ning lek golek pangane tepung lanang to ora jenengan dadi tulang punggung to mboten to jare sapa ming wong lanang tok? lha pripun Lah kula ya kok nyambut gawe kok. oh lah kleru Mas Kepiye? jenengan Kleru, kudune wong lanang ki sing kudune ngayani ngayomi karo ngayemi. 3 Kudune. bulan berturut-turut tidak Ah. memberikan nafkah. Heeh. Lho aku ora wis nyan maca dhewe mudeng to. Lah. 3 bulan berturut-turut tidak memberi nafkah. Terus wong wedok ndedit 10.000 pun mang bacutke. Lah niku lah aku ora ndujuk piye lho. Mikir ora? Kuwi berarti asine nggo cambuk. Nek wong lanang ki oke sithik kudu nyambut gawe. Nah, Wong wedok iki dilahirkan dari tulang rusuk, Nah. kurang dari tulang kepala rumah kuwi. tangga. Kuwi Ora malah rungokke. wedok dusruk-usruke kon golek duit menika Nah, kleru rungokke kuwi. gede. Mikir. Aku ora trimo nek kaumku diperlakukan seperti itu. Ora rela aku nek kaumku diperlakukan seperti itu. Ora ning domblang-domblang tok. Klarifikasi. Loh, aja mung dari bojomu tok, nggih ta? Nggih. Kamu tak berikan hak jawab. Betul kuwi ngono-ngono kok saiki Tak berikan hak sing jawab. atase wis tuwa kok saiki nganggo tindikan barang anggepe Lah. apa? Wis tuwa tindikan barange gek ngopo ngono lho. Mbok Aku sesuk meneh ngerti apa? Sesuk meneh sing ditindiki manike aja kupinge. Sik to. Aku dhisik jamane jek gadis ya tak tindik mudelku. Ning bareng saiki kan ya tak copot wis aku mudeng. Wah niku ki salah apa ya wong aku ki meneng wae. Semiran ki lumrah. Ha iki wis tuwa mbok eling umur. Yuk, Nun. takonono kuwi suwenge suweng Mas to. Kuwi gek nyilih sindene sapa ngono. Kuwi ki nggon aku. Kok ngene niki. Oh, Aku Kowe ngepripun ya. nafkah nyun sewu nafkah lahir rada berkurang, heeh to. Ini nafkah batin terus. Mampu ora nek delok fisikmu ketek kok ora mampu wisan. Mampu. Seko tindik wae wis kuwi seko nggon aku. Lekku tuku nggodetku dhewe. Kapan ngenehi aku jajal? Nggon-ngone aku kapan? Ndek nang ngono kok ngedak affair karo aku. Nggon aku ki
Ora, kula niku napa ya? Aku ki salah apa? Lah aku ki mau nang kono ki anteng lho kok dadi onek-onek ki ngerti-ngerti. Aku ki mengklarifikasi karo Mbak Ayu, bojomu ki sudah memperlakukan kamu sebagai selayaknya seorang suami. Lah ya wis, lah kon walah ngayani wis. Piro? Lah ya kuwi privasi. Rahasia. Rahasia ya. Terus nafkah batin Wah, seminggu terus. ping piro? Ping 8. Apa ya? Joko. Mongko nek anjuran dokter ki seminggu mung ping 3. Nah, telu. rungokke. Ping 3. Ora esok awan bengi kok ngombe obat. Kok ping 8 karo sapa wae terusan? Karo aku mau ping 7 lho, sing ping 5 karo sapa? Ora di siki. Wah, bingung Pak kula. Maksudnya ngene lho Mas, ora aku minteri sing dadi wong wedok ya ngugemono jajet-jajet panodya. Sing dadi wong lanang jangan melupakan kewajibanmu sebagai seorang suami, aja mung menuntut hakmu. Nggih. Teh rong cemopak muni-muni, pangan rong cemopak muni-muni, sumbangan sedina ping 8, gak kowe ra nguduni dhuwit. Sakit wong wedok. Sakit. Sakit. Ning ya wong lanang ya kudu Napa? oleh hake to ya. Hak sebagai wong lanang. Apa contone? Lah nek aku ki dadi wong lanang ki saking trimane. Heeh. Aku urung tahu iki isih carane piyayi ki sare. Sare, Bu, gaweke sari mi Bu, gaweke kopi urung tahu. belum tahu. Urung. Lah terus Gawe dhewe. Wong lanang ki ya kudu mandiri. Aja demet dadi wong lanang terus ngenyaki wong wedok, enggak boleh. oh ngoten jos. Jos. Mergane kowe wong lanang wedi karo wong wedok. Lah ya kuwi. Ayah aku nek njaluk ya didamprat tenane. Ora ya. Ya wong wedok iki nang omah ya kudu iso ngadi busana. Heeh, ya ben wong demes. lanang betah nang omah dandan. Cek kemes ngono kemes. Lah nek saiki nang kene ketoke ayu to. Coba nang omah nang lemari kuwe. Napa? Daster suwek ya maksa ditondomi. Ora kalap lek. Tunggu mancing, oh dastere bojoku Nah. suwek. Berarti tak tukokke. Oh dastere bojoku bolong. Berarti bojoku njuk jatah. Ane bolong wis kaya biyen bolong. Iki kan wis lek gitu. Ya, Ya. Mbak Ayu main nyuara. Ya, Mas Keswan ben lenggah dhisik. Ning ya ngene Mbak Mimin. Nggih. Iki gandeng iki ning apa ki ning Candi Prambanan, Nggih. tur ya cerak Candi Boko. Mesine ora luput saka nalika samono lakon Rara Jonggrang karo Nggih. Bandung Bantawasa. Nggih. Lah mengko kudu ana fragmen Bandung Bantawasa karo Rara Jonggrang. Nggih, ngaturke apa gandeng iki adikku ya wis kepareng rawuh men ngancani rene men kaya Oh ya sisan. gagas adikku ngantek judek aku. Omongmu gawe bayangan susuwe kok 2 jam. Nek Sing salahi kowe. nek masang idep rada kesuwen aku rada maklum colok-colok. Bayangan susuwe kok 2 jam ya semudeng nek isine Lah kowe iki lho. isine gombale kok dadak dibayang-bayang bareng. Sing kleru ki kowe. Apa neh? Janji ki metune jam 12 sok yane metu ing ngopo? Lah nek aku jika cecolok karo penjanipun Pak Geter ragi minggah risik nggih jeng ngono kuwi. Yane yo kalah rul sing asli. Sing Lah iki do metu ki sine apa? Oh. Pak demek-demek aku nek tak bales lho kowe kok senengane. Aku aku ngene lho. Ngene. Ngene wae bojomu arep kenggo lho masane kok. Oh, ejan. Iki asli yo gelem, palsu yo gelem. Segala elemen masuk aku kok. Jarene apa do bolongane ngono. Kok bolongan iki apa gaku? Mongko kono ki ana rusa wedok lho ya Wan Mas. Kok rusak. Ning candi kuwi. Lah yo kekeke sapi yo gelem. Mbak Ayu monggo. Nggih, napa? Arep ngaturke apa? Heeh. Apa Mbak Yu? Napa nggih, Pak? Kula nek kon milih ki bingung. Heeh. Apa Dinuk ngopo? Apa bubuk wae apa piye? Bubuk. Yo. Agak, kok malah aku mari nggo. Apa langgam-langgam lawas ngono lho. Kok sing halus-halus dhisik no? Nggih. Apa? Anu, tak enteni nggih. Oh ya. Hmm. Tak enteni Pak Bung. Pak Bung, pelok barang Pak Bung. Nempi ro. Nah, semono. Apike ra omong. Sok. Urung. Jan. Agi arep mangap kok yo. Kiraku kawetan citra
Iki jane ngono ki sing marai lek men. Oh, sing marai lek men. Nek kok ora saapik sampean ya nek sing marai. Jajal. Layang kina. Au. Ndak wingi ra ngono kuwi kok suarane kok dadi ngono. Kok saiki dadi ngagor-agor iki ngapa ta, Lek? Apa aku disandet Mbak Neti karo Mbak Wahyu ya? Padahal Mbak Neti karo Mbak Wahyu kan piyane alus ya. Oh, jebulane tuh tiba nek do ngono. Ora mau mahrepi suaraku jos gandos lho, gandeng lho. Rasa disantate kok konone cen remuk kok dadak senengane kok kancane dadi sasaran. Mbak Neti, nanti kita bicara empat mata. Karo apa? Klarifikasi no kok suaraku so bosok ngene iki. Bicara empat mata kok ning ngetan candi ki arep ngopo? Menengo. Ning ngono ana apa ta? Oh, nek wisata. Menika wonten kathah objek wisata. Lajeng menawi mriki kan wonten Prambanan. Mriki Klaten, perbatasan Klaten nggih wonten kathah candi. Gilan nggih wonten candi. Terus sak wetan mriki infrastruktur kedah wonten to. Dalane kudu apik, penginapan kedah wonten, hospitality industri ada. Lah ngopo nek tan candi kok do guyu ngopo? Pancen akeh hotel. Hotel itu hospitality industri. Lho, nek mau tamu luar kota bar ning candi Prambanan capek. Nginep. Nginep. Transit. Ngono lho. Oh, ya. Kok selalu identik dengan hal-hal negatif. Ning aku Pikiran ki yang buruk itu hilangkan nyemprot. Aku ki melu seneng lho Mbak Ayu. Nggih. Papan kene saiki wis digawe padang, wis digawe resik, rejo. Lah kan kene dhisik tetekane kono. Simen wae. Sesuk aja ning isor kretek kono kae. Nek bilang minta kabur. Lah dhisik kae kowe kan dhisik 10 tahun yang lalu. lah iya. Kene yo ngakoni. Nek panggonane apik, asri, resik Resik, aman nggih. Kedah aman. Sing do rawuh ya seneng. Nyaman Betul, sih. heeh. Ya. Lah mbok tutuk ge. Yakin apa Maruto? Lah apa wong ayu ki omong kleru sithik mesti kok wong ayu apa kudu sempurna ngono. Iya. Wong ayu ya ana kekurangan kaya Iya. aku ki ayu ning cerobo. Galak. Kaya kowe aku galak pate bener. ayu ning kan elegan, glamour, luxury, expensive. Aku kan ora patek ayu ning cerobo. Lah kono ki ayu. Ning ra iso digunakke. Buntu kok. Padha iki kok. Kempet Padha-padha pralon. pralon. Ana bokong kok belah pinggir. Apa? Sing siji wae garing, sing mboten tek garing, dadi kok siji mimpes. Ya. Kita lama ruta ngandal-andal Yo, diselingi Mbak Apri. Nganena. Wasuwe taan teni. Nek Mbak Apri ya ora montra-montra nek piyayi kaya ngono suarane kaya coba saiki Mbak Mimin. Ayo Min. Ayo Lek, kaya ngapa? Rasaku Nah iya. hangatku. Kalau menjingnya nyangkut. Pri, Yeay. aja nyebut kekurangan fisik. Loh, lah piye lah kok Iku itu dikala menjing. Lah apa? Nick Apple. Mbok teleh ngono itu. Ayo Bu. Tas itu. Burung rampung kok. Ora ndak isin. Ndak kerusak lagu. Rasaku ngantuk pijar krungu samaya elinga yen
dan lakai becek taka ya napasi rada cekak ayo saking larise kok ya enggak Mbak Ayu Sragenan apa niki kangge memacu adrenalin kanca-kanca? Oh ya. Ayo Mas Wahyu ki Mbak Mimin ngersake dibablaske ning Sragenan. Iya, kersanipun. Kula niku nyambut gawe keringet turun metu sak grontol-grontol ajeng napa bayaran niku mboten tekan rasa kula. Dadi jek anu lho, kaya gawean lawas keruk wedi nek rung metu keringete urung marem. Aku ora menuntut hakku sik kok kewajiban tak lakoni sik. Monggo Mbak Ayu. Sampun Bu Ayu. Sampun nggih. Ya, Apri ngaturake Roro Jonggrang ya, Mbak ya. Nggih, siap. Bawane nganggo napa niki? Bawane Nganggo sinom grandel ya kena. Nganggo apa-apa ya kena lah sing penting patok songo. siram grandel duetipun kali Lek Sukimin. Lah iya ta. Betul. Kok nek sing bako ya aku kok engko mletre. Iya nek kowe tetep bako wong gembel dongkrak kok ora bako. Cakepane apa? Memanismu nggih. Memanising. Nah, yo kaya ngapa? Ayo Lek Ben, kalau wis. Ya, Bro. Sajae kancaku golek dami kae. Neno. Memanismu kanggo jiwa Saatase lagi bapil suarane ya gandeng ya ora apa-apa ya nek rada cekak sithik ora apa-apa nak. dapil hamil lho. Hamil metune ya wong sesuk. Rak ciduk. Jero maksudmu nek Apri rada cekak sampean landung ngono piye? Sih. Mangke. Agawe rucite gale giliranmu saiki pongko. Wah, enak, oh ya Nak. wis biasane sing lara ya kowe Lara. apa kang si dia upama mundut
ganti-ganti kayak ganti. Nggih kula nggih. Rada mundur no. Oh iya, oh iya. Kok ndak rapi lah ndi sing ayu ndi karo sing bongkongan. Bintang tamu mahal kok. Lah iya iki request iki Lah iya. iki paribasan le Inden wis suwe banget kok. Lah iya. Kayak sing request ki ya tetep Bu Direktur. Lah iya to ya, wis Bapak Direktur, Bu Direktur warga sak kuwatene sing Mimin lah iya. Kok kimin-kimin. Kuwi nek sebutanku nek pasar sapi kono. Nek ning kene ya. Tapi iki nggon apa ta, Lek? Ya kan bisa ya peternakan to. Oh. Nek awan. Nek bengi? Ya mbok. Ya wong anjang sana ta kok niate ngenggar-enggar penggalik. Tartamtu tak turuti barat. Bae. Napase landung ora dipedhot. Kok suwe-suwe suarane kaya sing ngenong ya. Ibarat wong numpak aku. Perahu. Perahu anggepe. Klaru sithik ra apa-apa to. Padha-padha tiba u ya. Ya beda, numpak kowe iki piye terusan? Perahu. Napas landungi ngene iki. Bocah ime kok kaya kiting-kiting kono saja ana sing abot ya apa ta, Le? Simen bawa anyar bar kok gadean. Gede tenan ya gelange. Alah. No, wong wedok setiti kok wong wedok ger. Mbok kelingi masa pandemi kae, apa pontek. Ngene kan juga ada nggo kilas balik. Oh iya, ternyata seniman itu kita nggak pernah tahu situasi kondisi seperti apa. Ada bulan-bulan rame, ada bulan-bulan sepi gitu situasi gitu. Makanya kita harus sedia payung sebelum hujan. Ngene. Tapi seminggu pisan kok kowe dadak ning pasar Prambanan iki ngapa ta, Le? Ngedoske to? Nyelupke. Halo mampah tanpa. Lho, miki adohe suarane power to. Wah. Kan dadak nggo ngene-ngene ngapa iki lho? Jarine Mbak Birta kontrol mic. Oh, Kontrol mic. kok kaya gaweanmu lawas. Zaman dhisik kene iki ora ana penerangan lho, Pri. Terus kono kae rung digaki pintu, zaman semono rung ana penerangan ngono kuwi. Terus heeh, rung ana terus kono-kono ki ya akeh penduduk. Ijek sawah-sawah kae lho, Pri. Zaman semono 2011. Apal ya. Apal no. Taune ya apal kok piye. Lah mau gagas apa aku sakit hati. Nek agak transit nek ngono to, satpam iki aku ngerti no, aku dhisik satpam kene aku ngerti polahmu no. Heeh, Ya satpame. ameh membantah kok kasunyatan aku ngono. Kowe legane gelar mantol ning tengah lapangan to. Oh alah. Naudzubillah min dzalik saiki ora. Ing madyane ing jalani di ayo tutup Temah Wilah kancing. temah piye? Temah. Oh, nganggo Vokal konsonan artikulasi kudu jelas. Terus ya kudu kenes. Nggih. Suara apa kae, Pri? gak ora Suara garukan. sepur ae wedi nek karo ana garukan padake. Dedek takara lho. Temah kancing anggen jakleng paku lingan. Ya. Jumawah loro jonggrang sih. Langsung irama Nggih. gayang mawon nggih. Derek monggo. Ya. Langsung gayeng mawon Mas Wahyu. Ya. Ya, Ya, dalam. monggo. Yo. Oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Wah, heeh. Heeh. No. No, no. Tadi Bandung kok ya gede.
maoso menika namung cerita legenda. Nggih. Tapi menjadi atmosfer daya tarik. Oh, nek ning Candi Loro Jonggrang kaya ngapa to? Betul. Nah, padahal Iki mau cerita ning diwujudi ning nggon. Lelagon, Lah sih. saiki cerita ning diwujudi ning fragmen. Nah, iki. Mergo iki ya pancen sing dituku-tuku tur ya iki ana request iki mau Nggih. saka pangersaning panitia kersake fragmen Roro Jonggrang Bandung Bondowoso. Nggih, ingkang dados Bandung sinten? Mas? Ayo Mas Kiswan kok ya. Heeh. Wah, lah iya. Aja semelang Mas Kis mengko Kok pawakane mboten madolke ngoten nggih. Piye to Mas gagah gedendek ngono kok ora? Adi Sekti Bandung Bondowoso ngono satriya ing lah ya Iki aja Wonosobo. semelang Kis mengko rak marak sampean bar dunake Mbak Mimin ya kudu tanggung jawab sing nyawari Mas Kiswan ku ben Mbak Mimin. Siap. Ah iya padake wong tipis heeh. Mbak Apri mengki dadi anu ya. Dadi mbane ya. Oh, siap. Ya, yo. Fragmen kuwi ketoprak kuwi nganggo diringi nganggo slepek Mataram. Tuduk tuduk tuduk. Siarke selek paragone. Dalu menika kepareng hamba bar cariyos dumadining Candi Loro Jonggrang. Wondere paraga ingkang kepareng ayegati Raden Bandung Bondowoso saking Pengging dalu menika kajibah dening Raka Mas Kiswan Basu Nanda Basujaya. Basuki Princess Aprilia Sucipto Susuki alias Mas Panut dalu menika kajibah dados abdi utawi repat Mbok gedibal ngono pisan. Dedek Mimin Angga Inggi Lek. Jaman kita ngomong anu putri kok Dedek Mimin Angga Inggi Never Ending Beauty Kota Klaten Wah, kedawan jenenge. dalu menika ngayahi dados Jonggrang kados pundi mewah godhaing cariyos dumadining Candi Prambanan pramila sugeng midhangetan Dok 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 dok. piong-piong nyaket rene piong nyaket karo aku piong Kula Gusti Putri wonten dawuh. Wonten menapa kok saja panjenengan menika kok sedih. piye munggo rasamu piong Terus pundi to? Cumondo ing Taman Sari Wonosegoro kene kamangka piung kahanan Wonosegoro lagi morak-marik mocar-macir mergo kabeh motre kae Bandung Bondowoso kang wong kepareng bedah Wonosegoro piung banjur aku besok melu sapa piung Ampun kuatos Gusti Putri tasih wonten kula. Kula tansah setya kalian panjenengan. Awit panjenengan alit kula ingkang gulawentah panjenengan. Pun boten sanandang sungkawa ingkang langkung-langkung. Mengki ndak roja-raje. jenenge kowe wong wedo aku ya wanudya paribasan krupya kabotan pinjung mentelung kabotan gelung kudu polah piye nek ana wong lanang ngono mesa ana sing tanggo sandaran uripku piung Nggih mengki kula padoske rencang kula Sukimen cah Karang Nongko nika. Sukimen Karangno kowe bocahe tulus sabar yuton ya Nggih nek rada nyelekutis. Das pundi Gusti Putri panjenengan menika sak menika rak pun ijen. Kang Mas panjenengan Prabu Gupala ugi sampun pejah. oke bebanten ana ing Wonosegoro piung melu memuji muga-muga enggal entuk pepadang ing Wonosegoro ya piung Mugi-mugi Turut. ana segara Turut. enggak paring pepanjang nggih saking Gusti Putri. Walah, lelakon kok kaya ngene ora. Jeguk. Jonggrang. Turuk tuk. Wis suwe aku ngenteni kowe lah kok. Jonggrang. Yen ngapunten. Panjenengan menika gong binetara saking Pengging. Iya. Ning awonipun kok netranipun ra dicadhok niku pripun? Rada sadok piye Jonggrang? Niki gedibal. Jograngipun menika. Salah. Heeh. Ayo ayu kono. Kowe abdine. Abdi. Ki
bendaramu. Bendara kula. Wah kok lumayan abdine malah. Ala tanpa rupa aku jonggrang saiki panguwasa tunggal ing Wonosegoro menungsa murah tata kowe Jonggrang. ora idep isin wis gawe raja pati ing Wonosegoro akeh bebanten ing Wonosegoro para dene kowe ra isin Jenenge perang mesti ana mripatmu jarangan gobokmu aku wis kelakon mateni kakangmu Raden Prabu Gupala Prabu Gupala. banget kaya ngono pi Nek nesu ampun ketok leh nanging. Nah, disetel riyen. Mula wajibe aku bedah negara kudu bisa boyong putri. Bandung kowe wis Bandung Niki Gusti Putri Rara Jonggrang kok mengi niku pripun lho? Bandung apa wong itu Oh, Bandung. Ayo swara wedok kok malah swara lanang. Ndak. Piye? Bandung kowe gawe bebanten ing Wonosegoro akeh anak padha kelangan bapak akeh wanodya padha dadi rondo mergo saka pokal gawemu mula bali ing negaramu ing pengging kono Bandung biyung kaya ngono wong lanang kok kaya ngono ki piye to Jenengan niku derbe pamrih napa kalih Gusti kula? aku jijik biyung Kalih ben aku gila biyung Nggih, Pon. jijik biyung Grang. aku jijik kok kaya kebuke kasur. Maaf. Jonggrang. Negara bledoke Wonosegoro wis takluk karo pengging. Takluk. Mula aku iso bedah negara kudu bisa boyong putri, gegandengan kue putri ana ing Prambanan Wonosegoro kene, kowe bakal tak jaluk dadi garwa aku. Gelem ya? Bandung Apa aku wong bodoh? Apa aku wong cubluk? Sedulurku tuwa tak percaya kok kapenak aku bakal mbok garwa. Jijik najis. Jonggrang kok nek najis barang iki. Jonggrang ketelek apa piye? jelek tenane. Ora men gampang dimengerti karo Pak Audien kok ya. Ya Aku ora piye? sudi kepok Nah. singgal wae ora sudi, Pak. Nek kena tak kandhani kanthi aris bali yo ning negaramu kono. Piye? Oh nggih. Gusti Putri. Lelakon kok matumpo-tumpo. Ayu, Panjenengan ayu ning wanita. Gelem ya Jonggrang? Bandung. Dadi garwaku gelem ya? atas-atas lho Gusti Putri. Sun kapan gon umrah beri. Enten apa lho Gusti Putri? Dok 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 dok. Yolah. Panjenengan niku kok sajak gila sajak ajre niku napa dipun betot to niki wau? Kok dibethot piye to? Sliramu ra yo ngerti to. Jejering putri, aku rung tau kepok senggol karo wong lanang. Wong lanang wae durung apa meneh jaran. Aku rung tau piye. Nek dibayar Gelem. Anu Kowe iki lho dikapak-kapake ndang jungklek-jungklek kaya jaran. nggak mau. Gelem ayo. Sakit engko. Gelem ayo. Jare Ora alon-alon wis. sakit mo. Ora loro. Kowe arep disupiti wae. Aku diapusi Pak Santoso. Jarene anu swarga donya nyatane lara to. Jarene kuwi swarga donya wong wedok iki nek bisa ngragake swarga donya gelo. Nyatane lara kok pas kawe lara kok awega aku. gilane. Lara kok. Wong wedok temungkak ngono to kowe iki. Tak kandhani kanthi cara kang alus yo. Lara. Mandek kok cukup semene Bandung. Amulat sira Mas
Lemo ya. Kemang kok ditubro lho. Inaryo Sodo Branti. Lemo ya. Gak mau. Piye? Aja lewo-lewo to. Suwe-suwe gelem. Aku nggak mau kalau di sini. Lho. Roro Jonggrang ki emoh kok enggak mau kalau di Mbok sini. pindah nggon tetep mau. Ya emoh. Wah mahal pokoknya. Aku mau Bandung. Aku mau terus ya Bio. Emoh terus. Ngono. Arep nang hotel aku ya emoh. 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 Edian. Nek nang galengan sok-sok malah Iki Roro Jonggrang. Roro Jonggrang ya dikime. Jonggrang gelem turun ke bawah, gelem olah tetanen ngono lho jenenge. Duh, Olah duh, tetanen. Kulino disampirke ning galengan kowe. Wong wedok ki aja mau ngantung olah tetanen ngono lho. Kok terus kalungan Negara kita bayung, sing lho. agraris kuwi tetep anu lho, sumber daya alamnya ya di apa jadi diopeni lho, wisata sejarah ya diopeni ngono wong wedok kerja turun ke bawah ngono lho Kang Mas. Ra kapok le dintup kalau apa piye iki kok. Aduh. Nimas. Kang atos-atos Gusti Putri. Aduh ya. Ye. Bocah ayu-ayu kok ingusen dibilang. Dereng dikapak-kapake kok sing metu kono to. Bandung. Kowe ngerti wong wedok apa ora? Wong wedok ki imbanane kristal saupamane, ibamane paribasan ringkih saupamane, pecah wae ambyar. Dadi kowe ku iso ngopeni wong wedok jeng sak apik-apik. Aja saiki aku lagi PMS. PMS Jonggrang. PMS kok kuping meneh. Jijiki. Gak warnane apa ngono lho. Kowe tak boyong nang Pengging ya. Ora-orane kowe bakal tiba ning Padas Sore kowe bakal tiba ning Bakasur Babut Pramudane. Aku ramaido Bandung. Yen Kowe pengen apa tak turuti? aku ramaido jer sliramu Putranata ing Pengging. Iya. Aku ora bakal tiba ning Patu Padas, ning bakal tiba ing Kasur Babut. Aku ngerti ning tresna men ora kanthi dipeksa kaya mengkono, Bandung. Tresna menika tuwa saking ati kang suci. Ha mbok nggih sampun wong bendara kula mboten purun kok jenengan niku mbok tumbas 100 apik-apik kok jenengan iki. Kok mrudo peksa lho. 100 genah gelem nek kula kan Wah, ora. Kah penyakit moh. Wis tau kena e. Kenapa? kena pasar. Kena godho. Oh, tenek kena raja. Ora, mboten. Kira nek kena untu. Nadiansa kedep netro. Gelem ya? Iya yo Bandung. Nek rasaku saja irung sanju. Nagarane bangun nagarane Inaryo Sodo Branti. kane kane ijo pancane Piye? eling aja Wangsulan to? Se aku tak ketimbangan karo adikku dhisik Ya. ya Bandung. Aja suwe-suwe. Biyo. Menika Bandung Bandawasa niku kok tetep maksa panjenengan niku dos pundi to Gusti Gandeng Putri? sing caket karo aku mung sliramu biung aku wis ranti sedulur. Nggih. Upama aku karo
gawe rekodaya. Kasih sampai ko rekodaya. Nggih. Etok-etok aku gelem karo Bandung ngono piye? Ngoten mawon. Ning wong Samudana lho. Samudana. Aku nyawang wong jane jijik jember-jemberi kok karo peceran mewangi peceran. Ning yo piye ta? Iki mung Samudana. Wonge letek kelire ireng kaya ngono kok. Bandung. Ora. Critane ki ra krungu meneng kok. Critane Ane ya grisi. Wong kok ngene kok jijiki. Anggope iki Dados ngeten mawon. gandane kaya tuh gandok-gandok menungso. Gondontut. Ganda mayit. Napa panjenengan nyuwun bebono napa ngoten lho Gusti Sing Putri? kira-kira Bandung ira iso. Mboten mampu, ngoten. Ngono dadi etok-etok aku Klapa. Pon ngatos-atos. Sandiwara kemawon lho panjenengan. Bandung Anggermu rebukan karo banmu piye mau? Goroh wale apa sejatine aku uga nandha rasa tresna karo Nah, sliramu. Kuwi sing tak tunggu-tunggu. Mung mbok menawa saka laraning atiku satemah aku ra iso murbon ya Yo. sejatine kowe iki priya kang tulus marang wanudya. Tulus batin Bandung. piye? Jejering wanudya apa meneh aku putri ing Wonosegara bakal kaployong ing pengging mesti wae aku duwe punaki aku duwe bebono. Nah, wis umum kowe. Jenenge wong wedok njaluk marang wong lanang, penjalukmu apa? Ibaratnya nek saiki mas kawin ngono njaluk Mas apa kawin, ngono heeh. Njaluk apa? Aku njaluk bayi cacah 1000 sewengi kudu dadi. Candi yo bayi. Candi kok bayi. Ora duwe mediane kok njaluk bayi. Metu kuping mau apa? Krunguku mau bayi. Candi. Oh candi. Bandung. Jonggrang bisa kaboyong ing pengging nanging aku njaluk candi cacah 1000 sewengi kudu dadi. Loh, Sagah napa mboten? saguh. Sago Dianggap apa Bandung ki wong sekti mandraguna. sadurunge parang esok, sadurunge jago padha kluruk, kudu wis tok sembadani apa kang dadi panjalukku. Bandung. Panyuwun manggonku gawe candi ana ing tlatah endi? Ya ana ing tlatah Wonosegara kene, Bandung. Kira-kira saka kene adoh apa ora? Ya ing negaraku kene saking wonten sak leker gedhong iki kaya ndak. Iya. Nanging aku saka negara pengging kuwi sanguku wis entek. Kamangka aku butuhke Probaya. Mengko nek aku mampir kantin apa ngendi tak nggo tuku es. Ayo. Iki aji pengemisan mulai iki. Tak kei iki Piye lho. Jonggrang? Bandung kok dremis. Entek dienggo perang, Ban. Iya to? Wong wedok perwira ya bayar wong lanang no. Lah iya. Iki ora tak. Mengko yen tekan pengging tak ejoli, tak ejoli. Ayo iki Bandung JT. Apa? Juru tagih. Wis aja semelang. Iki omong kanggo sarana wae aja tak delok. Iki ora iki tandha katresnanmu. Heeh. Kejaba Probaya nek ngersake apa-apa ya wis samega. Iya. Mbok menawa sawaya siramu salib utawa ngelak ana. Iya, iki engko wis cukup iki. Ya wis. Aku njaluk pamit, njaluk pangestumu, njaluk dongamu ya. Iya, Bandung. Ning sewengi kudu dadi. lho. Iya, tengah wengi engko dadi. Tenan lho, Bang. Iya. Aja gara lho. Wis ya. Ayo Kang digawe candine. Ya. Semedi. Semedi. Apa? Ilustraseni. Demite sinten? Setane sapa? Demite milih. Ora demite metu dhewe ora. Jempri payangan ngono apa piye carane? James Pri setan perayangan. Do metuwa. Bandung Bandawa sama iki ora ini pun sekti mondok Iya, dari omong muji muga-muga ora kesempatan. ngangge cara kemawon apa ngoten. Demite sing dadi peri bojone. Iya. Ayo. Nggih. Padha kerahno Demit wanudya wedok. ana ing Wonosegara. Metuwa. Metuwa. Ewang-ewang ana aku gawe candi. Ayo prene guyu, prene guyu. Ayo medhun. Dadi demit lumayan. 200. Aja. Nggo butuh dhewe anggepe. Para abdi kan
panodya Wanasegara padha nuthuk lesong, padha nuthuk kentongan, dimen bandung-bandung asa badar lan ora kasembaten ing bangun candhi ya abdi-abdi kabeh. Enggak laksanakno kabeh ya abdi-abdiku. Mandek bandung, mandek bandung. Wis sampun para esok menika. Jonggrang sawangen candhi wis dadi cacah 1000. Bagus. Wis kaya panjalukmu kala mau. Neng napa pun genep 1000 Yen menika. ora percaya coba diitung. Kaya Bandung kandhaku disepeleke. Nah, tapi yo kaya remboku sekawit candhi cacah 1000 sewengi kudu dadi sadurunge jago-jago padha kluruk. Iki jago wis kluruk coba etungan Biyo. Coba diitung. Kula etang rumiyin nggih. Sing permana lho Biyo. Nggih, wonten sisih mriku wonten 300. 300. Sisih mriku wonten 300. 600. Wonten sisih mriku wonten 300. 100. Wonten mriku wonten 90. Songo kok kirang setunggal nggih Gusti Putri. Ning wis tenan to Biyo nglemenge. Mbak Diitung Tapi dipun wangsuli. dibaleni. Sing cacar to Biyo. Cobi panjenengan wangsuli to. 600. 800. Jonggrang lho menika. 800. Kaya kodame metu Pak yen. Lali nek Nek pas dapat dadi jonggrang iki kodame aja metu. Wonten sisih mriku wonten pinten? 50. Pingking 900 widak. 70, 90, 8, 9. nggih to? Bandung. Bener kandhane adikku lan tak baleni meneh kanthi wala-wali kasunyatan candhi lagi 999. Jonggrang. Kaya tembungku sekawit yen kurang siji ateges jonggrang ora bisa kaboyong ana ing Upama mung kurang siji wae iso to. mbok menawa pancen Gusti ora ngeparengake Ora. aku dadi jodoh. Ora iso. Kowe kudu dadi bojoku. Candhi mung kurang siji. Aja meksa to Bandung. Ora. Kasunyatane candhi cacah 1000 kurang siji. Menika sampun tinagdir menika. Ampun dipun peksa bendara kula. Kepruk kowe mah. Ora iso. Monggo to. Mbok mung kurang siji wae leganono to aku. Ateges. Kowe dadi bojoku. Tak boyo nang pengging. Ora bisa. Dadi kudu genep 1000 candhi. Kudu genep Yen candhi. ngono genepe kowe. Gusti Putri. Kok dadi reca bendara kula? Atos kabeh ora. Atos. Atos. Aja banter-banter. Ora. On ngisor ora wani. Kok ucapku wah, duh Bandung apa jonggrang. Yen ngono aja mapan nang kene. Mapano ana ing tlatah Prambanan. Tok tok tok. Bopong. Candhi Mboko neng Mboko kok Prambanan. Ten Prambanan. Oh ya. Wah, wis iki satosne. Patunge jonggrang ning jero candhi Prambanan kok. Ah iya kok cantik. Oh, cantik. Patung. Ki terus lek pindah piye? Dijunjung to. Aduh. Iki. 300 ya abot masane. Oh kadiake. Junjung tekan tengah lapangan lho. Klimake sik yen Aku ngono. dimasak. Klimake sik yen Yen ngono. ngono aboto kaya ngapa bakal tak lakoni. Nadyan kowe wis dadi patung, dadi reca ora apa-apa. Sepenting iso gawe lega aku. Tak junjung ning tlatah Prambanan. Bismillah. Hati-hati apa nggoceki ongkean diesel lho. Aku ki ya kalah dhuwur e Pak niki iki. Ayo dhuwur kae bobote ya abot kono kok ya. Allah kena bablas. Yung. Sing digendong ya tagel ya. Gah lara kok, Mas. Pripun?
Gegere bolong mboten. Apri bosok lho. Bosok terus niki. Pun nggih Pak nggih. Ya wah sapik. Berarti ngene. Heeh. Pripun? Senajan to kowe kekuatan, di power ora nggo sarana ngruda peksa. Mergo tresna mono tulus suci saka ati lan mergo kersane Gusti Karya Jagat. Dipalangono dipagerono nek pancen jodone mesti ketemu. Ning paribasa dijujuo dhuwit digawekno omah mewah nek nyatane ora gelem ya ora dadi jodone. Semono uga wong wedok nek njaluk apa-apa karo bojone utawa calon pacangane aja yang memberatkan, yang meringankan. Ngono. Lah bojomu wis tak turuti apa urung karepe? Wis. Kok ketok iki mau ora masuk. Oh, tresno. Ora Kepeksa. Lah Terus ora batin. kono Mbak Ayu dijegoki kirike lho, kene kirike langsung doyak. Doyak ya Allah ya saking sayange. Heeh, dimasak terus. Tak pangan wong loro. Kirike goleke merica. Nek iki mau kok perane dadi Bandung kok mangsaku kurang anu ngono ya lek kurang menjiwai. Kudune pas jonggrang dadi patung ki sampean gelo terus ngekep jonggrang terus karo diambungi ngono kae. Heeh, saking gelono jatuh cinta. Jenenge tresno tenanan gelo ngono lho. Ya tegel ya. Bandung jonggrang kowe kok dadi reca. Lah ya ngono. Aku kan meneng wong aku patung Nah, aku iso ngono. bereaksi apa-apa. Nek aku sik dadi patung coba. Kowe Bandunge. Aku ya ora tekan. Alah, lemah yo. Aku ya ora tekan. Aku tegel glo nyatane. Ya Allah suarane kok suarane sama krosok ngono ya. Jenggot atau jenggot. Aku ra tekani mangan nggone kanca ra tekan. Pak iya. Dane kancane sing dridis kok. Nggih pun nggih. Nggih sampun. Nggih. Ya, matur nuwun ya Mas Kristan ya, Mbak Nggih, Pak. Apri, Mbak Mimi.